Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati ridha ta'ala al-Fatiha. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-Qudub Jamil man qabala ghazal azam sultan al-awliya Syekh Ibn Hasan Ali Syadi. Wa ila hadrat Musyidina Murabbir Rahina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-Qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina ustadzina alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Dawud al-Hasaniyah. Wa ila hadrat Syekh Badal Kitab dan bila ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Ahmad Samarqand. Ausulihim wa furahim al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa madana bi asrarihi wa ta'alina bi barakatihi fit taraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hadatsana Muhammad ibn al-Fadl, hadatsana Muhammad ibn Ja'far, hadatsana Ibrahim ibn Yusuf, hadatsana Sufyan ibn Abi Hasin yuballighu bihi ila nabi. Yuballighu nakaake sapa Sufyan bin Abi Hasin bi ing hadis ila nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala dawuh Nabi al-kidbu la yasluhu illa fi thalathin fil har. Al-kidbu utawi goroh iku la yasluhu ora patut apa kidb ila fi thalathin kejaba ing dalam telung perkara. Fil harbi ing dalam peperangan. Li'anal harba karena sedaya peperangan iku khud'atun usaha bujuk. Wa rajulan wong lanang yuslihu kang dameake sapa rajul bi kelawan kidb. Bainat naine indah mandarane wong loro. Wa rajulan wong lanang yuslihu kang dameake sapa rajul bi kelawan kidb. Bainawa ing dalem antarane rajul wa bainam raati lan ing dalem antarane imra'ah utawa bojone rajul. Iki al-faqih dawuh hadatsana Muhammad ibn al-Fadl, hadatsana Muhammad ibn Ja'far, hadatsana Ibrahim ibn Yusuf, hadatsana Sufyan ibn Abi Hasin. Beliau Sufyan ibn Abi Hasin nekaake hadis iku marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh ngene. Goroh iku ora patut kejaba ana ing perkara telu. Ya kan hukum asal berbohong itu adalah hukumnya haram, gak oleh, dosa jelas. Tapi dawuh Kanjeng Nabi ngene. Memang goroh atau bohong itu adalah satu perbuatan dosa, satu maksiat. Tapi ana pengecualian ning kene. Kanjeng Nabi nyebutno ana 3 hal. Untuk 3 kondisi di mana awak dhewe gak apa-apa goroh. Apa wae? Yang pertama, ana ing tingkah perang. Di dalam keadaan berkecamuk perang. Dalam artian iki goroh ning musuhe misal. Apakah oleh? Oleh. Jadi ini termasuk pengecualian sangka dosa. Ketika anak perang, ada nganggo strategi sing ning jerone enek bohonge, gak apa-apa. Karena perang iku ngandung usaha bujukan. Bolak-balik nek orang mlijuki musuhe ya ora iso. Dan artian nangel. Mbak-mbak anek strategine kan. Ya strategi entah iku memanipulasi apa ngono. Nek saumpama orang nganggo bohong gak nganggo goroh ya iso-iso kalah. Ning kene ikilah termasuk pengecualian bahwa goroh iku gak dosa nek dienggo perang.
Iku sing pertama. Sing kedua, wong lanang iku patut goroh nalika arep ngrukunake antarane wong loro. Terus meneh enek dua orang sing dia berselisih, tukaran lah gampangannya. Maka awak dhewe oleh para goroh, oleh dengan catatan gampangannya untuk mendamaikan dua orang sing bermasalah, sing tukaran iki mau. Gak apa-apa. Gak boleh ya mergo enek maslahate demi kemaslahatan bersama. Iku masuk pengecualian kedua. Yang ketiga, wong lanang patut goroh nalika arep tumindak islah maring bojone. Misal duwe satron karo bojone misal. Bojone dijak apa-apa gak gelem, senengane muring-muring ning awak dhewe misal. Maka awak dhewe goroh gak apa-apa. Goroh ning bojone dalam artian ya bolak-balik ben rumah tangga iso tentrem, iso ayem maneh piye. Nek goroh adalah satu-satunya cara, ya berarti ya gak apa-apa. Ya yang enak sekalipun meskipun bohong atau goroh itu adalah satu perbuatan dosa, tapi syariat ngekei jalan, ngekei solusi. Saumpama goroh iku mok siji-sijine cara. Nah, saumpama wis gak enek jalan lain selain bohong. Maksudnya dalam artian ning tiga kondisi iki maka ya ora apa-apa. Dalam artian ora dihukumi dosa. Waryan ba'di tabi'in. Annahu qala ya'lam anna sidqa zainul awliya wa anna al-kizba alamatul ashqiya kama bayyana Allah ta'ala fi kitabih. Qala Allah ta'ala hadza yawmu yanfa'u shadiqina sidquhum ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin walladzi jaa'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una 'inda rabbihim wa qaddammal kadhibin wa la'anahum faqala 'azza min qailin qaddara al-kharrasuna ila akhirih wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.